Sugeng siang Mbak Cia. Matur nuwun sampun nyediakaken wekdal kanggo wawancara kula. Saderengipun kula perkenalaken nama asma kula Nicole saka kelas 10A. Wonten ing wawancara menika kula badhe nyuwun pirsa bab unggah-ungguh ing iso dipun tindakaken ing sekolah. Pitakonan pertama. Menurut sampeyan, kados pundi tuladha unggah-ungguh ingkang sae wonten ing pandhedhenan ing lingkungan sekolah? Miturut kula, akeh banget penerapan unggah-ungguh ing lingkungan sekolah. Sing pertama, nyapa lan nyawang guru lan staf-staf ing lingkungan sekolah. Sing kedua, ngelem nulungi kanca sing butuh pitulungan. Sing ketiga, ora ngucapake tetembungan kasar ing lingkungan sekolah. Sing ketiga, dengerake pendengaran guru, nanti guru selesai jelasake. Sing keempat, buang rereget ing panggonane. Oke. Pitakonan keloro. Apa sebabnya unggah-ungguh iku penting kanggo diterapke ing interaksi saben dina, utamane ing kalangan remaja? Menurut kula, unggah-ungguh iku sangat penting bagi kalangan remaja. Amarga unggah-ungguh iku membentuk jati diri remaja menjadi lebih apik lan lebih terjaga tata kramane. Aku matur nyuwun banget kanggo waktu sampean. Aku entuk akeh karo saka wawancara iki. Mugi-mugi panjenengan tansah sehat lan sukses ing tembe. Sugeng siang Mbak Grace. Sugeng siang Mbak Nicole. Matur nuwun sampun nyediakaken wekdal kanggo wawancara kula. Saderengipun kula perkenalkan asma kula Nicole saka kelas 10A. Wonten ing wawancara menika kula badhe nyuwun pirsa bab unggah-ungguh ingkang dipun tindakaken ing sekolah. Pitakonan pertama. Miturut sampean, kados pundi tuladha unggah-ungguh ingkang sae wonten ing pandhedhenan ing lingkungan sekolah? Tuladha unggah-ungguh ing lingkungan sekolah bisa akeh banget, yaiku bisa siswa marang guru lan siswa marang kabeh warga sekolah. Siswa-siswa lan kabeh warga sekolah bisa nglakokake unggah-ungguh yaiku tuladhane nggunakake bahasa sing sopan yen wicara marang wong tuwa, yaiku nggunakake basa krama halus lan nggunakake basa ngoko yen ngomong marang kanca sing sepantaran. Saliyane kuwi, awake dhewe uga isa nggunakake seragam sing rapi yen ana ing lingkungan sekolah lan ngrungokake pelajaran kanthi tenanan yen guru lagi njelaske materi. Saliyane kuwi, awake dhewe uga bisa njaga kebersihan sekolah lan buang sampah ing tong sampah utawa ing tempate. Oke. Pitakonan keloro. Apa sebabnya unggah-ungguh iku penting kanggo diterapke ing interaksi saben dina, utamane ing kalangan remaja? Unggah-ungguh iku penting kanggo diterapake ing kalangan remaja amarga unggah-ungguh yen diterapake bisa mbentuk tata krama utawa sikap sing beradab lan disiplin ing kalangan remaja. Saliyane kuwi, yen remaja nerapake unggah-ungguh, remaja bisa nguri-nguri budaya Jawa sing wis dilestarikake saka jaman nenek moyang. Oke. Aku matur nuwun banget kanggo waktu sampean. Aku entuk akeh karo saka wawancara iki. Mugi-mugi panjenengan tansah sehat lan sukses ing tembe. Matur nuwun.